Piye, Mbah? Sampeyan dong ora, Mbah? Lah aku sing cedhake kaya disebul kupingku lho. Elisa Orcarus Alaso. bakul bakso. Aku Elisa bakul bakso. Dodo bakso tapi alaso. Oh alaso. Iya, alaso. Alaso. Hati-hati aja su. Nek su apa artine? Alasu tuh une diganti alasu ngono kok. Alasun. Elisa alasu. Asline nduk. Niku cempur mbok kula saking Lembelu. Mbokmu Lembelu. trowelu. Trowelu apa trowelu? Trowelu kaya kelinci. Oh, mbok kudu saking kelinci. Lambelu. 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 Yo Lambelu. Lambelu sendiri. Ngapain ngatain Lambelu? Lambelu sendiri emangnya gue pikirin. Gua kepret mampus lu. Iki abah kok dadi duka kenapa? Lambelu ki dusun, Mbah. Lambelu niku iya dia dudu mengatai. Lu niki nek Jakarta ki kamu. Lu kemana? Lu mau ngape? Lu mau makan enggak sih? Makan apa lu? Lu tuh kamu. Lah nek lambelu padha karo lambemu ngono lho. Luar biasa ya nak ya leres banget yes tetep alhamdulillah napa ingkang sepisanan pepeling nggih dipun aturaken monggo buka sura niki pepeling nggih ayo Mbak Elisa pepeling Mbak Elisa jumeneng Mbak ayo nyatek kene nduk yo Elisa gadis manis Makasih ya Pak. Siap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, tepuk tangan. Ini ku nek ngawi ramah itu kalau salam tepuk tangan kan? Ya. Keren memang ngawi nek. Aku janggar petuk anakku wedok sitok ki mumet sirahku. Kenapa lo ketemu wong ayu kok mumet? Ya ora apa-apa wedang mop. Apa ketika bagadak kowe ngomong gayamu sa? Gaya aku Gaya Elisa. Aku rak wong Jawa Timur. Iya bener. Aku orang Jawa Timur, kamu wong gayane Elisa.
Piye Bah kabare padha waras teh kok ngono kanggo gayamu? Oh, pripun apa keparipun padha waras napa mboten? Ki padha beres ora mak kabare Cung? Kabare Cung. Tore. Bukane di Maboi. Weh. Yah, modar ora nyambung to. Padha kaya wedang umope ngono. Bari to gawe. Treta depi ratin-ratin kana Praben reng Madura do treta. Kira padahal Ratin Praben do. Iki basa Madura. Ana opo iki ne? Hah? Basa Madura. Oh Madura. Lah, Garam menang harga bayi garam menang. Lah basa Jawa nek kaya kowe aku ya mumet kok. Ya angel ya Pak. Iya. Mboten saged kula. Mboten saged. Saged Lah kula ora halus ora apa-apa malah apik sing ngono. Njabane darden tapi jerone halus, timbang jerone halus tapi njabane rusak. Ngono. Oh, sing ben Lebih baik bloko suto, blak kotang terus terang tapi cantik hatinya. blak kotang. Kotang blak piye ne blak kotang kuwi kepiye? Ora ta ya. Ora takon aku, moh kula. Pak Seno blak kotang apa? Ora ngerti aku. Abah tanggung jawab. Abah sing langkung preso, sing Abah blak langkung. kotang niku napa? Nyek. Ngene ya, Nduk. Blak kotang ki tembung sanepan. Karepe rasa didelik-delikne diblakne ae apa eneke. Oh. Ora kok blak kotang tur kotangmu mok copot mok blakne ngene. Oh, apa Ora yo enenge? ketes kabeh. Ora apa enenge kenapa kudu milih kotang? Kenapa bahasane ora liyane? Alat Mbok wong kuwi jerene mbae kok wayahe. Oh, ya ngono nene. Blak kotang. Ane niku nek jak omong kaya ngono kuwi engko takokke nganti ngoyak monggo. Tegese blak kotangi pokoknya berbicara apa adanya. Apa adanya. Itu peribahasa. Oh ya blak kotang Blak terus kotang. terang. Ya. Padha karo arepa kaya ngopo kowe iki anake wong tuwa Nduk sing manut ngono. Oh nggih. Bek kecangking, kotong kecangking, Kepecang. bebasan kendi. ngono. Kepe cangking kene kecamping. Apa kepe kancing? KTP cangking. Bek kecangking, Bek kancing. kotong kecangking, bebasan kendi. Artine wong tuwa ki arep piye, anak polahe piye, wong tuwa mesti ketut. Oh ya. Apa ndelok? Otong kecangking. Kopo kecangking, kopo kecangking. Wes sakarepmu kono. Jadi kalau kita berbuat jelek orang tua kena Kena. juga. Hah, pinter. Intinya gitu, ya, Cerdas Pak. kok, cerdas. Jelas kok Wah, bodoh toh. tenang. Oh, kudu cerdas oh. Zaman now itu harus gitu Zaman ya. no, aku zaman Zaman apa, Bah? Umure piro, Bah? suwida arep mau tuku apa piye? Sewedak tambahi selawe. Suwida tambah selawe 85 aku curah dagel wis keweh-keweh ngene. Ya ning cek sehat. Sehat siapa? Semoga sehat terus. 85 cek sehat. Amin. Nembango. Oh, gelem nimbang ya. Panyuwunan kisah. Oke. Iki kok sik to Mbak Jangik jelas to. Sampeyan kan ning Anjungan Jogja wis dateng wis. Nggih. Jawa Timur wong Ngawi iki ora ngerti iki candi. Niku Omongane kok Dura dudu, Jawa dudu, Sunda dudu. Iki cah kondi kok ablek kewek-kewek iki lho. Kewek-kewek. niku asline niku bapak ibune niku blesteran, Mbah. Ate kaya ponak aku iki mboke Jawa, bapake Gibas. Oh. Aku kaya aku yang ngono. Ponakku. Ponakane. Oh, berarti mirip ya. Mirip nek kowe. Oh, ya wedhus ya padha sih. Oh ngerti to Ya Gibas iki ngerti, wedhus. ngerti. Aku memang kaya kuwi wedhus. Soalnya ora. aku sok ora mandi, ora adus. Oh, wedhus ki ora mandi ra Ora, adus. ora. Ora apa-apa iwake bendina nang gone banyu ya amis. Oh iya ya, Mbah. Ya iwake bendina nang banyu ya amis. Ora tau masuk angin ya. Ya ora tau, apa enek iwak kerokan. Ya ora ono. Asmamu sapa asline Nggih, kondi? kula Elisa Ursarus Alaso, derek beketi Alon. kepangan kitepangan. Alon, apa gak ada salah su. Derek keti kepangan, ketipangan, Lah kuwi ya Pite pangan. petika pangan, Apa di kepangan ya semplok cangkemmu. petikangan,
Ketipangan. Pitepangan. Ora kok Pitepangan. Ora peti dipangan, peti Sa, dipangan. Elisa. Ya. Kae nang ngarep kae lenggah Mbah Kung, Bupati Ngawi, Pak Bupati Ngawi. Pak Oh, Tumio. iya. Ling ngendika sing alon-alon. Pak Tumio Iya, Pak. leh ngomong ki pelan-pelan leh ngomong. Pelan-pelan. Ada bapak-bapak bos-bos semuanya Oh, lenggah. paling kasih semua bos-bosnya ya. Sapa ngerti Mas Hasto sasi ngarep kowe timbali nang Yogya. Oh, amin amin. Ngono tinggo keret-eretan putrane. Badake aku apa ledek ngene-ngene. Ya aja cantik-cantik koyo Ya ngene. cantik kok cantik kepakedep asmane. Oh nggih derek pangan nggih nami kula nggih Lisa Orchard Alaso. Piye, Mbah? Sampeyan dong ora, Mbah? Lah aku sing cedhake kaya disebul kupingku lho. Elisa Orchard Alaso. Bakul bakso. Aku rada Elisa bakul bakso. Dodo bakso tapi alaso. Oh alaso. Iya, alaso. Alaso. Hati-hati aja su. Nek su apa artine? Alaso tuh une diganti alasu ngono kok. Alasun. Elisa alaso. Asline nduk. Nggih, niku cempur mbok kula saking Lembelu. Mbokmu Lembelu. trowelu. Trowelu apa trowelu? Trowelu kaya kelinci. Oh, mbok kudu saking lambelu. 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 Yo lambelu. Lambelu sendiri. Ngapain ngatain lambelu? Lambelu sendiri. Emangnya gue pikirin. Gua kepret mampus lu. Iki abah kok dadi duka kenapa? Lambelu ki dusun, Mbah. Lambelu niku iya dia dudu mengatai. Lu niki nek Jakarta ki kamu. Lu kemana? Lu mau ngape? Lu mau makan enggak sih? Makan apa lu? Lu tuh kamu. Lah nek lambe lu padha karo lambemu. Oh, kaya cangkem ya. Cangkemku. Cangkem lu. Cangkem. Teko lambe lu. Ya, bapakis kontol sekotoli-toli. Kotoli-toli. Aja dipedhot lho ya, aja dipedhot. Teko toli-toli. Ya, lambe lu Sulawesi Tengah. Toli-toli. Toli-toli Sulawesi Tengah. Ya, iku ibu. Ya niku bapake saruboke sempune. Karo mboke. Iya. Kok ngono. Iya, bener. Lah sekarang manggon neng Sekarang di Jogja no melu dalang iki ben duit. Melu iki golek sandang badok. Yo. Badok kok dhewe. Kuwi Banyumas. Oh iya. Wong wis diomongi ana Mas Hasto Pak Bupati yo golek sandang pangan. Oh iya. Sandang badok. Sela ya. Badok ki nek Jawa Timur nguntal. Oh, kontal ngono. Apa ngontal? Kental. Kontal ki ramu mencelat. Ya. Nguntal ki mangan. Oh, nguntal mangan. Mula nek nyarep ngombe obat ke golek gedang. Oh iya. Nggo nguntil pal. Wale. Nguntal B. Lah kuwi. Oh iya. Wong Sulawesi iso sinden. Oh iya. Studi. Dulu S1 pedalangan. S1 Yo, pedalangan. pedalangan isi Ngayu Jakarta. Isi Ngayuk Jakarta pedalangan. Saiki semester piro? Saiki Sudah lulus lanjut S2 psikologi. psikologi selesai. Sudah selesai. Sudah. S2. Iya. Luar biasa sinden S2 loh. Luar Makasih. Gendang jumuk dokter ya. Amin, Abah amin. Beng S2 nipun. Yang jumuk dokter, engko nek kurang biaya tak golekne donatur yang Pak Tumio. Tumio. Heeh. Ya, amin Pak lah, Tumiono. Tumiono. Heeh, nembang, Nduk, nembang, Nggih. Nduk. Bawa nggih niki nih. Pepeling. Bawa. Rukun Islam. Berhasil Jangan aku. tepuk tangan, Berhasil jangan aku. tepuk tangan. Napa Apa
Laguna tepuk tangan tanpa saweran. Biasa. Oke. Penggemarmu akeh nduk neng kene. Iya ki mau sore wis tak nai 2000 ben do keplok pokoknya nek aku nyanyi geplok Oh, jangger kowe nyanyi keplok 2000. Apik kowe engko nek karo mlaku Elisa Jaya. Kang lima puniki dakna mring para sesama aja padha ditinggalke Yo, penonton. Toli Sulawesi Tengah. Suarane kok iso kaya ngene. Andekno ponakamu kae Mbak Cangik nang omah, apalane kursi tok. napa Tahu bulat digoreng dadakan. 500-an Kuwi panganan viral lho kuwi. Nggih. Panganan viral. Panganane jan ngerti tulisi luar negeri bahasa Inggris no. Kopi hitam ngono nek nang warung nang guri ideran iki paring 8.000. Ku black kopi larang. black coffee pinten Larang. larang Fried chicken larang padahal ayam goreng 5.000 enek. Fried chicken 20. Iki enek sing Klaten viral. napa niku Napa niku? Bapak? Klaten ana. Sup chicken Mr. Defisit. Sup chicken Mr. Sup Defisit. chicken Mr. Defisit larang. Napa niku? Sop ayam Pak Min. Mr. Defisit. Larang. Sup Darah defisit ya Pak Plus Sup ya Mr. berarti nih Pak Defisit. Plus. Kayak Pak Oni rawuh. Pak Oni karo Mas Santok rawuh. Nggih. Besok ngawi iki iso ora bingung. Nyuwun restu Pak Sekjen, pokoke Oni tok. Oni tok? Ngawi iki Oni tok. Oni Antok. Oh, Singkatane ya, Oni tok. luar biasa. Ora enek liyane. Oni tok. Nggih. Iki bengi iki resmi, sesuk kaos wis tak gawe. Melu Oni tok ngono tok. Oni Antok wis kuwi. Mangga. Rukun Islam puniku ayo Ndek. Rukun Islam puniku sahadate Kang angka siji Mbak Cangik, dalem, Mbak. semua anggota DPRD maupun DPRD tingkat 1, tingkat 2 maupun DPR RI sudah dilantik dan ditetapkan Nggih. untuk PDIP Perjuangan terbanyak di parlemen di DPRI. Luar biasa. Tepuk tangan. Wis. Partene sing gak lolos parlemen, sing lolos 7 apa pira ora salah. Liyane jek merongos 9 lolos parlemen ya. Nggih. Nonano ya. Kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso papat yakat ping 5 ibadah haji Menono rukun Islam sampun
mangga. Monggo. Pepeling, Cok. Yuk. Iku perintah agama Elinono ing donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga matur nuwun Nduk Cayu. Ya ming sopane sing kurang. Ya. Sopan piye? Niku lho mbok kowe matur nuwun iki sing alon-alon nang ndi mriki. Matur nuwun. Ya wis ben karang. Ciri wanci lelewo ginawa mati. Ana paribasan sormejo enek ulane. Napa niku? Aja gelo wis carane. Ciwalakaci koko beluk dem-dem. Menika pamundutan gubuk asmara dicaosi ya. Gubuk asmara dicaosi Pak Nelis Balen. Ayo Nduk, sapa ki gubuk asmara? Ya Mbak Ika. Ah, tak tinggal ning guri sik. Kebelet. Oh. Biasa kencing manis. Loh aku lho pun mari kok.
Oh gayamu. Wonten godhong sing marai-mari. Apa? Godhong napa jenenge? Insulin. Nggih. Benaong. Nggih. Godhong insulin, benaong godhog. Niku marai-mari tenan. Aku wis entek sak kerenjang. Aku undur-undur tak pangan lakuku mundur. Oke, gubuk asmara. Nggih. Oke, Nduk. Oke, kono enak-enak. Abah ajeng teng bendi? Pipis. Oh iya. Kenak tur mboten? Oke, ayo gubuk asmara sih tak wangi ya. Gimana PPKS masih semangat? Seduluran Lawase. Seno Nugroho. Yes. Kaya kampanye to malah. Wes tenan. Werna-werna wae, Bah. Ya monggo. Ya, Mbak. Penggemar sakmono kae ya. Nggih. Oke. Ya. Neno. Ya, engko gerajakan terakhir Mbak Anting. Ya. Mangga. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Semua malam ini yang nonton Taiwan, Hong Kong, Korea, Texas, Amerika. Texas, Amerika, Arab Saudi, Jerman, seluruh dunia, Prancis. Nggih. Prancis, Chili. Chili, salam budaya, salam Indonesia, SDM unggul, Indonesia maju. Lingsem ki watuk ya di sorak lho. Watuk ya disorak apa disorak kok. Esuk watuk, sore watuk, ombenono jahe pelegat tenggorokan. Nane nano Lingsem yen ke mutan lelampahan tresno tulus nadyan neng gubuk asmara. Nggih, ya, mangga. Mbak Beta saking mana? Oh, saking Mbak, Idol. Mbak Beta dari saking Idol. Badhe Oh nyoba. silakan, monggo Mbak Beta Idol, tepuk tangan. Silakan naik panggung. Gubuk asmara, tarik. Ya. Yen Liwat aku kelingan gubuk kae. asik. Yen aku leren ning jagat Tumpang. Saya
Asik. Badhe nyumbang lagu Perahu Layar. Oh, perahu layar monggo. Monggo menika mikipun Mbak. Saya bangga sekali bisa ketemu maestro Terima Bapak kasih. Kirun. Terima kasih. Selama ini hanya dalam di TV iya. saya nonton. Saya juga terima kasih bisa silaturahmi. Sudah mumet saya. Kenapa? Wedi. Wedinya apa? Nah ini sarangnya langgam Jawa. Ayo enek ngono kan ya apa? Mau digulung dia. Ya ora apa-apa kok. Perahu layar cek iso. Hai. Dagelan sepuh kok ming pada. Aku waniku ngedok nek kok Anu apa? Enten apa kok ngedol? Hai. Wayahe, wayahe. Boleh nggak saya memeluk Pak Kirun? Oh, boleh. Ben busine mletik. Kowe aja adu-adu ya. Boleh saya peluk dari belakang apa dari depan? Saya meluknya dari depan apa belakang? Aku demek enek mau peluk kok ngarep. Tenang. Catat ya, Pak Marwoto itu terhindar dari banyak penyakit karena sering saya peluk. Oh. Aku lung penyakitan timbang mau peluk. Bah. Ora ngatasi ora. Bah. Sampean dipeluk Mbak Berta iki. Panjang umur. Kencing manisnya ilang. Bener. Ning dadi kencing batu. Ora apa-apa kencing batu malah kena nggo ngecor bangunan lotak. Boleh dipeluk dah. Oke. Panas rame. Hai. Kaya mlebu kompor gas. Kowe jantenan iki. Ora ngerti perahu layar. Hai. Ditutuk ora matung ki lho sing akon munggah ki lho sapa? Saya ngotot toh. Ngotot kae lho nasare kae. Kono lho peluken sing akon kowe mau lho. Pasti. Tenang, Oke. pasti. Musik. Mangga, yuk. Urung apa-apa wis warek. Yo. Minggu ke pari
abses sudah ya. Terima kasih. Oh ya, saksikan saya di satu stasiun TV saya tampil dengan Didik Nini Dowo. Saya menari Golek Asmarandono. Wah nggih. Acaranya Ratu Sima, cari sendiri iklannya. Terima kasih matur nuwun Pak Dalang, Nggih, Mbak Yu sami-sami. Sedoyo, Sugeng Dalu. Ini boleh bawa pulang? Nggih, matur nggih mriku. Monggo matur suwun Mbak Birta. Nggih, wah. Jan kaya telusuran kolam renang. Rasane kaya mak crurut biur. Ngapur. Kaya piye to ya nak? Iya, wah, matur yo Ting. Ditutup nganggo Grajagan Banyuwangi iki pamuntutan. Ya, Mbak Anting Lambangse. Mbak Anting Lambangse iki ya putra dalang. Oh iya. Putrane Mas Sun Gondrong. Ya. Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu. Nggih Pak De, kula nembang napa? Grajagan Banyuwangi. Dibawani Kyai Banyuwangi, ya nembange Banyuwangi. Ya. Lah kok wingi nembangku Madura? Ayo kae ming ndung mergo suaramu apik kok kowe kan sinden etnis. Rencanamu kowe rencana pengin dadi sinden etnis ki sinden berbagai tembang daerah kuwi iso tok tembangke kabeh. Nggih. Ya, apik kuwi. Ya, saiki Grajagan diaturake. Ya, monggo. Mambiat mayo Ya. Waduh. Iya. Ora apa-apa. Terus gending belam ciri khasé Banyuwangi ya ngene iki no. Iya. Nyerang nyeram biai Wah mateni aku tenan kok iki. ora apa-apa karang pengendange ya asli kono kok ya. Ya. Bianyu wangi Ya. Kolan ko lor lan kidul. lor lan kidul lalas angken. Wah, suarane apik no. Iya, ngono suaramu di upakara iso kaya Mbak Birta kae mau suarane ya apik. Iya.
sak awakmu. Ngopo Pak De awakku? Awake apik ya. Bathara Guru. Terus Kang kaliwat Gerajakan yuk.
Matur suwun Mbak Anting. Ya. Iki mau jane ramane luwih apik luwih kompak kok. Iya. Mergo sing ngedram ki pocokan. Gantenan dadi ming paton dasdes. Ya wis ora apa-apa. Ya ceritane teruske dhisik, Mak. Iya, engko ndak wektune entek ya ngger. Ya yo tak derekke. Tang samar pamaring sukma Sinukmaya winaya wingas sebis sumimpen. Oh. Kebablasan nen ora apa-apa. Jam pira ta iki? Jam 2 kurang 10. Ingat apa? Mau diweling karo bapak sing ngasta ning Anjungan kene sesuk isih ana acara terus. Oh iya. Mula jam 3 kon paripurna. Waduh. Jam 3? Heeh. Ora usah padha geger. Semiggune sesuk sowan mrene nang Harapan Baru nang daleme Pak Kundang. Oh iya. Tanggal 8. Sesuk tak bubarke setengah 2. Lho. Kok malah saya meruput. Kudune dibubarke rada dawa. Sesuk ndelok lakone. Ya iya. Matur sembah nuwun, Tru. Ya, katur panuwun karo panjenengane para bapak-bapak sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe. Heeh. Panjenengane Mbah Kung minangka dadi pangarsa Kabupaten Ngawi utawa panjenengane Bapak Insinyur Haji Budi Sulistyo lan Ibu Wakil Bupati Ngawi Bapak Oni Anwar STMH lan Ibu lan isih akeh sing kepareng diaturake Sekretaris Daerah Bapak Dr. Andes Muhammad Sodik Triwidayanto panjenengane Bapak Dwi Riyanto Jatmiko kok banget Panjenengane Bapak Insinyur Tumiyono MBA. Iki terus anggota DPR RI terpilih Bapak Sunarno SE, pembina Upadi Pusat Bapak Daryono, Bapak Bambang lan Bapak Tristianto. Komplit ora iso diaturake mbaka siji. Ya. Mula wis ora usah dadak piye-piye. Ngendikane Abah Kirun mau wis diwedharake. Ya. Ora kok perkara kepiye-kepiye ning wis biasa saiki sing Petro saka Jawa Tengah ning Ayuja ya wis akeh sing saka Ayuja tekan Jawa Timur ya ora apa-apa, Jawa Timur tekan Ayuja ora apa-apa. Ya. Persilangan budaya. Ngene iki malah kena dienggo evaluasi, Tru. Ah iya. Iso dienggo kasanah. Kasanah bojoku kasanah jenenge. Bojomu kasanah jenenge ora. Budayane awake dhewe. Wah, ayo seneng. Luar biasa iki mau memecahkan rekor apa jenenge streaming terus. Iya. Pirang-pirang sasi ora terpecahkan nalika nang alun-alun Magelang kae 20.000 penonton.
Ki mau sepira selikur. Heeh. Nek saiki wis suda. Ha ya wis saya bengi iki mesti ana sing HP-ne murup ning matane merem kuwi ya pirang-pirang. Ha iya mesti soalé ya dadi anu HP-ne nonton wong turu. Heeh. Ning ora apa-apa kaya ngono kuwi ya termasuk apresiasi. Iya. Matur sembah nuwun ya rek. Ayo diaturake menawi Bapak Bupati sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe. Ya. Piai-piai Ngawi iki kondang ramah-ramah. Ya. Yo tetembangan sing kepenak. Ayo ndak wektune entrek, Truk. Ya. Langsung ngaturke sapa, Truk? Mbak Elisa Orkaro Salaso. Ya, mangga. Jumeneng, Mbak. Nah. Penonton isih pirang-pirang iki, Mbak? Neng omah ya isih padha nyetel streaminge dhewe-dhewe. Ya. Nggih, halo Mas Bagong. Halo. Ketemu meneh. Ketemu meneh. Ngadet meneh. Ayo iya no ya nang gone dhewe no. Gara-gara jam yaene iki penonton mung kari 3 sing edan. Iya. Sing edan pira? 6. Karo kowe siji. Piye? Karo dalange to sing siji. Dalange ora satok andake wis edan, mergo omong dhewe tak wangsuli dhewe. Nek ora tak wang edan ngene iki kowe ya ora mbadok. Oh ya bener, padha-padha golek sandang bathok. Nah iya. Udang kuning ki sing Oh nyuwun. nggih, sendi kodawuh. Nggih bawa napa langsung? Bawa sampe Oke. bawane. Mau bengi pentas ning Banyumas iki ning Purwokerto. Ya ning alun-alun. Terus 12 mrene ya saiki wis mulai laris terus. Iya. Saiki nek piye wis ora liwat awake dhewe wis ora iso nyatut. Ha iya. Wis nomor HP ku tak sebar dhewe. Wis ra apa-apa wis ben ngekeki sandang pangan Elisa. Heeh. Nggih mboten nggih. Kula tetep setia kalih Mas Bagong padake. Alah telek. Ngendi-ngendi tak susul kok. Susul-susul apa? Wis susul ya njaluk ijol kereta. Ya jelas lah. Ya jelas ya kudune tanggung jawab mambengi kowe piye dhewe kok nyusul dene njaluk ijol tiket kereta iki apa? Lah yo kan kudune leliyane wis nganggo bis, tak rewangi doh kono kadoh kene tak susul. Bangane sindenmu mong 6 lho. Tambah aku kan dari 7. Lumayan dong. Nah, ganti tiket kereta we mosok ra ono duit carene dudu wong tipis. Wah. Wis tambahi lorong lembar. Pak Tumiyono maringi kaya ngene iki engko tanggo ijol kereta. Iya, Mantep. Rapayu gitu. Ora apa. Ya dijolke no. Iki gambare gondrong e. Oh. Ora apa-apa kok gondrong. Ayo diwiwiti, Mbak. Mangga. Nadyan wujuh remong peksi agawe talining prangta Neno alus manis tur mrak ati wasuwinggon kula lono golek isi podang kuning ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo Mangga. Esuk awan neng ombah ratu yan mangan. Wis ora pasan. Nggih.
Ya kudu mangan, aja ora doyan mangan. Ayo. Oh, kayak ana sing njaluk disuwuk. Disuwuki apa, Pak? Disuwuki apa, Pak? Kuwi ciri khas, kuwi ciri khas. Kuwi ana adat budayane nek daerah Jawa Tengah Wonosobo kono, sinden ki kupure kudu dobel gawa. Oh, mergane kenapa? Nganggere bubar wayangan kae ibu-ibu nggawa bocah ki akeh banget do njaluk kupur. Oh. Ana sing njaluk idune dalange. Lho apa iki? Lho kuwi aja iki asli ora goroh. Kono kepercayaane bocah cilik bayi kuwi kudu dibathuke dileleti idune dalange ngono. Mula aku namanya ning Wonosobo nganti kering keruntang tenggorokanku. Kuwi ben ngopo kaya ngono kuwi ben ngopo dinehi idune? Kepercayaane men apa jenenge bocahku dadi cah pinter. Oh, ngono. Disuwuke. Kowe rung tau. Wow, berarti apik idumu. Ngene. Wah, ya ora sode. Kowe ora sikatan to? Rasikatan jempolmu Gelem mocot. aku nggo Pak Gadul. Dek iso ngerti kowe rasikatan barang ki lho, Gong. Aku ki sabun nggawa, sampo nggawa, ning sikate iki mesti nyilih. Sikat gigi kok nyilih iki. Sikat gigi kok nyilih. Kayak penabung iki tak sili ora ana sing entuk. Jijik iki ora. Yo mangga, Mbak. Esuk awan, yo. Esuk awan ning omah wis ora krasa.
Sagong. Saya suwe jogetmu saya bener biyen. Dek zaman pertama melu aku jan mengko Mau ngene lho. Ngene ngiwonengen ya. Hah? Mau ngiwonengen. Ayo mengko ya wong rampungke wong nguyuh kae ngiwonengen iki. Bakon ngomong tak antil gasmu lho. Omongane kok waton truk kok. Heeh, marang ngiwonengen. Heeh. Ya apa iki mau Mbak Elisa? Ya. Ayo atur apa? Iki nek nuruti pamundutan lah mbok tekanku setengah papat ra rampung terus dipilih wae. Dipilih iki tak linting tak umbulke. Heeh. Sing metu apa? Ya. Ayo ganti sapa? Mbok aku digolekke sing lemu-lemu kuwi, Kang. Sing temanja kuwi. Ayo Tin, mateng Tin. Ya. Tatin menang, ngadeg menang. Ya. Sinden bermuka mak lampir. Kok bermuka mak lampir? Raine galak wong wedok raine galak ngene iki. Ha iya. Sinta. Ning ayu ning Pasuryan galak iki wong wedok iso ditandra. Anting iki. Ya kuwi pasuryane piye? Ledek. Ya sia-sia lho. Antil lho ora bocahku nek terus don atine ora gelem melu. Cah atine saka watu kuwi. Ora bakal dhek don. Antik iki ayune ro ketara. Semester 8, semester 9 ayune ketok. Iya, nek Ika ki seorang wanita yang bermuka apa ya? Bermuka dua. Ah iya. Kok bermuka dua? Iso halus, iso kasar. Manut. Baika. Nek Elisa ki sinden muka pekok. Pekok piye S2 e. Ameng S2 e kok pamer. Aku nyatane mau tuku 3 yo entek. Apa S2 iki sarjana 2. Aku nek pisan kas mlebu kono anu fakultas. Piye? Bar S2 kon fakultas. Fakultas mlebu meneh dadi dokter. Ngomong dadi dokter iki bangga. Kene aku ki S4 yo ora apa-apa. S4 ki apa? Samsung. Aku ora HP ora. Tatin ki muka galak. Ayu kae. Wanita muka selalu curiga. Iya. Iya. Jadi bojone obah sithik iki mesti curiga. Pamane Neti itu wanita muka yang selalu dimarahi. Ayo. Wong wedok nampa anane meng kaya ngene diapa-apake meng nggih. Kula mboten kok nggih. Lah nek sing pojok dhewe kae muka Betari Durga. Iya. Seneng ngarani wong ora. Ayo Tin, nembang. Napa, Pak? Saiki ana pamundutan pirang-pirang. Ya. Arep milih apa kowe? Lali janjine kembang rawe. Apa? Kembang rawe. Ya. Nggih, ngono. Karo penonton kok ya. Ya ora apa-apa, nggih. Iya. Nah, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Jakarta. Oh iya. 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 Jenengan kemutan mboten, Pak? Apa? Naik kereta gantung. Piye ngapa? Medun saka kereta gantung sikile ngoplok ra iso mlakune. Ayo wong meden kok. Batinku iki dalang kondang jebulane ya wedi karo ketinggian to iki. Oh, aku nek rupa ketinggian ki fobia aku. Aku ora tau numpak pesawat aku mulang mau bareng kanca-kanca nek muni mutak ora iso turu aku. Pikirane tekan ndi-ndi. Ku jenenge fobia ketinggian. Lah iki nek ya ora dhuwur banget to nek meng kereta gantung niku. Nek nek meng sikile ngoplok ora konangan sapa-sapa. Aku iki nang Taman Mini kok ngedep warung kok ngulungke dhuwit karo tumbas. Jakarta tumbas. Lah aja cara desa. Lah ketonto lho, ketonto nek nang Jawa itu tumbas ngono. Bang. Bang apa? Beli bang. Lah jenenge sapa? Ayo kuwi nek lanang ki Bang. Oh, Bang. Oh, nek wedok kredit. Nek lanang Bang, nek wedok Neng. Ayo Neng. Di sini semuanya Kak ono nek anu ki. Kakak saiki modele kakak. Iya, Kakak. Nyebut sapa-sapa kakak. Ayo kita tuwa mriki Kak, mohon minta tolong gak difotokan. Oh iya.
Nggih, niki napa wau? Kembang rawe. Kembang rawe. Oh iya. Ngapa lho? Iya, sabar to, Pak. Iya. Oh, aluse kaya ngono kok tok unekke sinden galak. Mengurung kuwi. Oh. Ya saiki wae. Joget rene. Bar ampun disawer duit, Pak. Disawur lemah mawon. Zora eman-eman le dandan 2 jam memang disawur lemah. Ya, dan dibawani. Pemane napa nggih? Ha tak karepmu. Nggih, bawane nggih kadung tresna nggih. Ya, ngaku kadung terus ora apa-apa. Rina wengi. Rina wangi dadi ati apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Kuwi lho kae lho. Kae bapake kae wis ngatung-ngatung kok. Ngatung. Oh, lagi muni wis ditungi to. Oh, wis. Mulah matur nuwun nggih, Pak. Panjang umur, banyak rezeki. Amin. Yo, sapa sing pengen dongaku nggih ndang ayo. Dongamu ra mandi. Dies ditungtungke kok ra weruh. Ayu lamur. Lah kalau tak sih tak delok mburi-mburi barang iki lho, saking oke lho Pak tengen mriko-mriko barang. Niku ayo tekan pojok kono. Ya wis ben. Tanpa dahar, tanpa nindra, kayung yun marang slirane tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna tan liya amung sliramu satemah lara asmara. ya mangga. Lamat bos. Ibu Den, kembang rawe lamat dengkulmu melocot kuwi. Ya, ndak salah. Gareng galake ra jamak-jamak. Ya mangga. Ya. Ya, iya. Rada mundak jogetane. Mau latihan neng rest area.
Sindenku goyang kabeh iki. Ngene iki men ora ngantuk. Ha iya. Nggih, Pak. Ki mau ya ana pamundutan saka Podang Kuning mau Elisa wis ngaturake. Oh, saka sapa? Stananjungan Jatim, Kepala Anjungan Jatim katur Bapak Samad Widodo. Oh iya, Mbak Elisa mau ngaturke Podang Kuning pas karo pamundutan. Ya. Ayo, wektune ndak selak ngoyak. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Ya. Iki padha-padha lelemu. Heeh. Mula linggo neng bis wis tak atur. Oh. Nah, ayu neng kursi kiwa, Tatin kudu neng kursi tengen iki goyangane ra pate bingungke. Ha wingi mangkate iki jeglong sithik iki bisa mak guyu. Barang tak ngerti memburi, ayo aja pindah. Ngono kuwi apa? Ana sapi loro gedhe-gedhe. Sapi. Mosok semene sapi. Iya, sapi. Ngawur ora. Ayo yuk ngaturke apa? Enten pamundutan apa, Pak? Ki werna-werna nek nuruti pamundutan bajing loncat ana. Apa jenenge iki tali janjine ana, apa pirang-pirang. Heeh, arep ngaturke apa? Bajidur kahot. Oh iya. Nggih. Bajidur kaot, bawani bajing loncat. Ya. Bajidor kahor, walik. Bajidor kahor. Ayo mangga. Gunung Ki kesepakatane kanca-kanca nek le ngedram kleru bali 200 lho. Ayo. Santosa rebape
kicik di tengah gua ulap pundung turisung purulan sungkan kaget kabeh ta nganci kowe iki ngopo gedabikan mau? Aku men isro. Isro dengkul melocot ora. Kaget aku. Yo, kaya ngapa? Bacidor kahat. Ini nalani. Dimatkeran sing ngedram. Iya. Ameng keneke kok dandan Jawa. Ya iso deloken rak ngundurke bis terus. Iya wis ben ngarang gua ajar kok. Ya mangga. Gaset. Disandingan bunuh gelis ringkak nomerena rumah teh kabeng bat mana duh gini rosak mama kota di hati gas jadi kagum sokaran sepenting dengaran ke tempat kendang ngajak ngendang aduh manis biar segan najan wujud resi besan
apik tenan. Kanca-kanca ya isih prigel-prigel tenan asli. Ora ujar ora kaul. Sesuk mulai ora meng nang restoran biye-biye. Oh iya. Mie ayam. Wah. Angkringan sangat. Cilaka. Rumah makan kok malah medun nang angkringan ora. Sing rajin nyelengi terus. Ah iso ora usah nyelengi nang jenengane kaya ngono. Anting, ayo anting. Ya, Iki terakhir tenan iki. ya. Tengah telu nganu. Ayo jumeneng kok ndurung wis ngatung. Ya. Nah, kae berarti wis do nonton sanu pedene iki YouTube-mu kae. Ngono nyeluk aku Pakde. Nggih, napa Pakde? Kula nandung-nandung. Kula nandeng-nandeng. Ah, di bawani ning bawane aja Banyuwangi sing kowe sing asing kanggone para pamirsa. Sing kae lho saka nada rendah. Merkesati. Hah? Merkesati. Merkesati. Nggih. Merkesati jenenge. Ya. Ya kaya ngapa? Suarane apik cah. Mangga, ya. Nggih. Kowe kok manut kon cincing kok ya cincing tenan. Lah ya cen sumuk rada angkat mandek. Adinya iki nganggo iki kek ngarepmu. Rada dingake sithik ora isis gampang. Yo. Cincing tenan. Ndar anak sing ngipasi yo. Hah? Ngipasi. Ngepasi kowe nggo ngapa? Ya. Omongan Terus? suarane kaya cuklek-cuklek ya. Urip bareng. Yo angel lah. Terus? Ya mesake sik ngendang jaipong terus-terusan ket limbukan. Nggo nyaur dek Bratayuda. Iya. Makan gaji buta ya. Ya. omongane karyo mane Ben nengke wae arep ngopo. Terus urip yareng alah nek guyu lho rasa toloke nang wae ya kowe. mati biareng Ngene salah ngono ya salah rebel. Ya.
Mangga, yuk Mbak Anting ulah nandung-nandung. Nah, yuk Mas. Lho. Wis to. Wis. Ya wis gak bali arep apa kowe? Mbegagah nang kono malah. Pamer ora. Matur suwun Mbak Anting. Cek. Matur suwun Mbak Elisa, Mbak Tatin, Mbak Ayu, Mbak Neti, Mbak Prastiwi. Iya. Sing wis kepareng-pareng gungan, Mbak Ika nganti ndak kelalen kok. Iya. Yo sowan yo, Gong. Kowe engko ndak karo aku ditakoni karo Ndara Kluwes-Kluwes langsung nang Amarta wae to. Iya, ayo. Janeng Mambang pantepasulan upamaneka lintang loya